Berubah. Nasib naon cenah? Biasa wae. Dua di mana? Juga yang BHP sih bang. Beli bisa. Dia, kita habis pakaian boy. Ngerah, Tamu nak aya datang, Mas tamu nak datang Ajo, deui. Mas Ajo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa nih datang? Bang. Alah. Asal ini kepo. Salah kedong pindah. Awas tukang sotik. Jorok Aan, Rai ini dagang pindang kabeh. sampai asin kabeh. Maka asin berarti doyan. Meteor Big Bang. Meteor Big Bang. Jas. Apanya? Minggir. Tegang sirah pancen tegang. Apa sih? Hianat cinta. Apa sih sengaja? Yakin kita. Asik. Asik. Rata-rata yuk. Rata-rata 1.000. Jas. Ayo awur. Asik. Rasa isi campur wirang. Kepok ning badan. Sunduwe demenan. Robi wirang. Masih bersama Meteor Big Bang. Cirebon Jawa Barat. Asik. Asik maning. Bless. Orangnya bareng es audio Jas. Wong Dermayu. Wong Dermayu. Wong Dermayu. Anak tenok. Wong Dermayu. Abang temen si goyang aku ya, aduh. Gagang berenang jangan lu gelang. Gedang apa sih dong? Sun rela bobok celengan. Masa kita wong langka. Rela korban jiwa raga. Dilawan dagang pinggang. Ora isin ora wira. Tapi apa sing keterima? Lara wirang sing keberasa. Ai, berigang pindah dagang rumba. Wong Dermayu. Rumba keol, guys. Ada sing koyoan kabeh. Wong lanang selingkuh bae. Sampai ora katon dalan. Akibat petendengan. Sampai ilang nafsu mangan. Wong Dermayu. Anak tenok. Isun rasa nelarang. Kecewa gawe langsung. Wong Dermayu. Rasa isi campur wirang. Gepok ning badan. Sunduwe demenan. Raubi wirang. Wong Dermayu. Wong dagang rumah keol di dagang pindang. Asik. Keol. Wong Dermayu. Tukang kendange ora rasa. Antuk. Sayang senajan dagang pindang kak kita doyan baik. Tarik. Bus. Asik. Meteor.
terima. Wong dermayu gawe nelangsangan. Wong dermayu wong dermayu kasih koyo anak kabeh. Wong lanang selingkuh bae sampai ora kangeton dalan akibat petendelengan sampai ilang nafsu mangan dilulara tapi apa sing diterima rawira sing terasa papa rasa isin campur ngetok ning badan bos CMA saya sundu Raupi Wiraya bos Dikasih bonus. Wong dermayu ya Allah wong dermayu kok si duit berangkat-berangkat sampai waya beduk sore wong dermayu Duitnya eplek ya no. wong dermayu bos CMA sawere transfer Rada digoyang no. Yo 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 yo. Ora isin ora wira ini apa sing kau terima ora wira sing dirasa bos CMA asik bos CMA raine koyo anak kabeh Pokoknya sinok. koyoan kabeh Sikile sinok. koyoan kabeh apa maning coba serok Pendas maning. sampai hilang nafsu mangan ya Allah wong sawer kok sini bokong tapi apa sih diterima